raja tumrapipun Kakang kanggo njaga paseduluran. Kya kabranang ati nganti tak tamani nyenyep sepisan kanggo Betari Naga gene kataman petite tembus nganti jajane ula tampar temangse. Nanging kados pundi sinuwun Prabu. ngendikane kanggo Betari Naga ki bakal pradulana ngarsane Kakang Kula Nagaraja. Jandang bakal nek dituntun kaya mangkono kosok bae. Kula Setyawati tanuru aku bakal nampa dukaning Kakang Kula Nagaraja. Prabu Angling Darma, aja ayem atimu wae. Kakang Kula Metun jaba tak anteni Prabu Angling Darma. Setyawati kae swantene Kakang Kula Nagaraja. Mula aku pamit mati Setyawati. Tumindak opolan Mbak Ayumu wae nganti pedite Mbak Ayu tatu kaya mangko. Duh, Kakang Kula Nagaraja. Sesembahan sesembahan kula Kakang Kula. Kang Betari Naga kini Praden napa Kakang? Mbak Ayu muat kok jiwat. Nanging Mbak Ayumu ora nampa setresnamu. Nganti dibela jining diri wanita. Nganti ketumindak kaya mangkono Prabu Angling Darma. Kakang Biku. Tapi Prabu Angling Darma. Menawi dipun keparengan. Kula badhe nyariosaken lelampahan ingkang dumadi wonten ing taman. Aja nganti ana sing kecicir kandhang. Ijo. Mora gilitana. Oh nganti temekane. Sadangune kula dhawuh kaliyan garwa kula Endang Setyawati. Babar pisu dereng atur. Kagem lelipur manah kula ing garenggal sari wonten ing taman batu. Namun Iya. ing mriku kula nyumurupi kawontenan ingkang boten ngremenaken. Kula tampar siswa paduka Kakang Pitulung. Wani jamak dhateng saliraripun kanggo Betari Naga. Mongko kanggo Betari Naga kini garwa paduka Kakang Pitulung Nagaraja. Awit panjenengan menika nggih sedulur sepuh kula pepunden pramila kagem jagi asma paduka Kakang Pitulung. Iya. Ya ula tampar kula lepasi nyenyep sateman lalis. Namun benten penampinipun Kang Betari Naga badhe pradul dhateng paduka Kakang Pitulung Nagaraja. Dandang badhe dipunake kuntul kados kateng kosok maksud mekaten Kakang. Prabu Angling Darma. Apa kena
ndak ugemi pangandikanmu Yai Prabu. Duh, Kakang Pikulun. Menawi kula cidra sisip atur kula dumateng paduka Kakang Pikulun. Iya. Mugi Jawata badhe matrapaken siku. Yai Prabu Anglenggaru, Injih dawuh kula Kakang. pratelanmu ingkang kaya mangkono kok Kakang bisa utaya Yai Prabu. Yai Injih kula. trekaipun Kakang kaya mangkono murid pangapura sing gedhe ya Yai Prabu. Boten dados punapa Kakang. Jepatuka pancen inggih pepunden kula nggih sedulur sepuh. Iya. Kanthi kaya mangkono anggon punjaga prajanipun Kakang Yai Prabu. Sampun dados kuat Nelakake gedhene panungkang tumanduk lan sira Yai Prabu Anglenggaru. injih dumawah sesami-sami. Yai, Injih dawuh kula. umpama sliramu ki wujud bocah. Apa kang dadi kesamu bakal ndak ugum Yai Prabu. Menapa estu Kang? Ingsun kuwi sawijining Bathara Dewa Yai Prabu. Ora bakal cidreng ing janji Yai Prabu. Injih, matur nuwun. Iya, Kakang Pikulun, apa Yai? nalika kula mapan wonten lak-lakanipun Kakang Pikulun napa? Iya Yai Prabu. Kula nyumurupi kahanan ingkang aeng. Mewujudan sunar ingkang padhang nanging gatan ambleren. Wujudipun rupinipun manca warna. Menika menapa Kakang Pikulun? Walah Yai Prabu Anglenggaru. Injih, Nyoto pitataning jalan. Yai, kula Kakang. kowe kang kawastan aji dipa nirmala. Yo aji gineng Yai Prabu. Aji Dipa Sulaiman Aji Gineng. Dipa Sulaiman utawa Aji Gineng. Dayanipun menapa Kakang? Marang sapa titah kang kasinungan Aji Dipa Sulaiman. Yo Aji Gineng. Ing kono bakal nurupi basa-basane wong sak donya. Aja meneh basa basane manungsa. Surat gini kutu walang atoga bakal ngerti basa basane Yai Prabu. Menawi ngaten kula nyuwun Aji Gineng nggih Dipa Sulaiman. Yai Prabu Anglenggaru. Ora teges wong Kakang awal peparing wujuding Aji Dipa Sulaiman utawa Aji Gineng marang sira Yai Prabu. Nanging aja kuwi ya Yai, muduta sira nyawanipun Kakang bakal ndak ulungake. Cuplak mripatipun Kakang uga bakal ndak ulungake. Astanipun Kakang Katigas bakal ndak paringake Yai Prabu. Duh Kakang Pikulun, Yai, panjenengan peranganipun Bathara inggih Jawata. Punapa wonten tinanipun Jawata badhe cidra Kakang? walah nyoto pidatani jalma tenan sira Yai Prabu. Iya Yai Prabu. Kene Yai. Siapa siapa kanggo nampa lunture Aji Gineng ya Dipa Sulaiman ya Yai Prabu. Anglenggaru kaya linolo sanaton ayunipun Kakang sawise Aji Dipa Sulaiman ya Aji Gineng sun paringaken sira Yai Prabu. Menawi ngaten sampun kelapan kula keduluran Aji Gineng nggih Dipa Sulaiman Kakang. Aji Gineng wis masuk jroning jiwa ragamu Yai Prabu.
nanging kanggo meyakinake pun Kakang dipriksa Yai Prabu. Bab perkawis menapa iki Kakang? Capet-capet sur kaduan metu saka selane bumi. Iki suarane apa Yai? Swantenipun jangkrik ingkang nedha matur nuwun dhateng Jawata. Puninipun. Duh Jawata matur nuwun. Pikulun Bathara Nagaraja ora gumarang Pradul. Upama buku mendak dadi apa? Ngaten nuninipun. Yai, kaya mangkono suarane jangkrik sing tok pirengake Yai. Pekaten injik kalesan ngaten. Iki pating ceruwet. Iki suarane manuk. Banjur padha kandha karo kanca kancane Yai. Kukila menika sami rerasan. Iya. Kae lho. Sinuwun Prabu Angkleng Darma wis kedunungan aji kineng Dipa Sulaiman. Mendah bakal kuncara Praja Malmapati. Ngaten sami rerasanipun manuk. Pancen lantip panggrahi tamu Yai Prabu. Pangestuni Isi ana siji meneh. Saka kaduan capet-capet ana suarane wanita kang lagi kangenan garwane Yai. menika satunggaling pawestri ingkang ngantu-antu datengipun. Lho, menika swantenipun Yayi. Aki-aki kondur mundak dadi pengarep-arepe garwamu Yayi. Nanging pombo dipungmo pitunggasipun Kakang. Punapa Kakang? Aji Gineng ya Aji Dipa Sulaiman dudu aji kang bae-bae. Jaganing kang rempit ya Yai Prabu. Marang sapa kang wis maning buka Aji Gineng iki. Nadyanto karo bojone dhewe ora ndak keparengake. Lamun toko terak Yai. Bakal gede siku dendaning Jawata Yai Prabu. Aku njaluk sithik ah. Sinuwun Prabu Gede ra apa-apa malah kepindu. Aku kepengin kae lho karo ingkang sinuwun mau Prabu Angkleng. Ayo ah sithik ah. Sithik ah. Ayo. Sinuwun Prabu Angkleng.
Sinuwun Prabu. Ora wong ayu. Kasunyatan sasampunipun kula menika badhe latos kalih panjenengan nanging kene menapa panjenengan menika malah dumujud dumateng kula Aja Sinuwun. klerehi panumpu wong ayu. Mergo aku krungu cecek lanang lan cecek wadon padha rerasan. Cecek lanang njaluk diladeni cecek wadon sing lagi ngendhok. Mula kae cecek wadon doyak karo cecek lanang. Kok malah guyokake banget. Coba to dioyak kae. Saestu panjenengan. Bisa. Panjenengan menika mboten goro kalih kula Sinuwun Babar Prabu. pisan ora. Lah Kae panjenengan perkara cecek menika lanang lan pirsa wadon. yen to cecek lanang lan cecek wadon menika sami-sami saged wicara menika kados pundi Sinuwun. Mergo aku bisa mirengake sesuatu. Pripun Sinuwun Prabu Angling Darma? Mu inggih panjenengan menika bloko kemawon kalih kula Sinuwun. Diaji. Diaji Setyawati. Kula Sinuwun Prabu. Aja meksa pun Kakang buka perkara iku ya wong ayu. Sinuwun Prabu Angling Darma. Yen ngatur panjenengan menika cidra ing janji dumateng kula. Ora wong ayu. Rikala semanten kula menika sampun mitungkas kalih panjenengan dalem. Kula saguh kaboyong wonten ing Malwapati kedahipun sesarengan kalian Kakang Bathik Madrim. Ingkang angka kalih ampun ngantos panjenengan dalem menika mayuh dumateng kula. Ingkang angka 3 Sinuwun Prabu. Kagungan panjenengan dalem Sinuwun. Kula ugi ndarbeki nanging panjenengan menika singklah saking janji Sinuwun Prabu Angling Darma. Ora wong ayu. Aja meksa. Aja meksa. Yen aku kedurungan aji kineng wong ayu. Dados panjenengan dalem menika kagungan aji kineng. Ora, aku kleru pangucap wong ayu. Nyuwun sewu Sinuwun Prabu. Yen to panjenengan dalem menika kagungan aji kineng, semanten ugi kula menika kepengin dipun lunturi ngelmu kados dene panjenengan Ora. Sinuwun. Aja wong ayu. Aja meneh aku mbuka. Yen aku kedulungan aji kineng ya Dipa Sulaiman. Iku wae gedhe pidanane siku dendaning Jawata. Apa maneh aku nglunturake aji kuwi tumrap sliramu. Aja Yen njaluk mekaten liyane wae. panjenengan menika nyata-nyata yen to boten tresna kalih kula Sinuwun Prabu. Ora Setyawati. Sinuwun Prabu, Jih Sinuwun. Wiwit dinten menika kula nyuwun pejah apa Sinuwun Prabu. Kakang Bathik Madrim enggal mangarsa. Kakang Bathik Madrim. Sabda katingal. Panjenengan kula utus yasa patumangan. Awit garwa kula Setyawati nyuwun pejah obong pramila duh Kakang Bathik Madrim. Benjang-enjang kula badhe tumut pati obong lan garwa kula Setyawati. Kanthi lampan menika mugi kahanan ingkang boten leres katebyon lan Malwapati sumrambah wonten ing desa apa
Sinuwun Prabu Angling Darma sinuwun. Kula menika sampun pejah obong. Kula badhe mitungkas kalih panjenengan sinuwun. Yen to panjenengan dalem menika estu tresna lair batin kalih kula. Benjang kula badhe nitis putri saking Bojonegoro sinuwun Prabu Angling Darma. Kados ngaten. Mugi-mugi mboko Tanjung inggih manggih rahayu, rahayu, rahayu.